Radiator Mas, pendingin. Niki mek pasangan. Pasangan. Pantes. Iki yo arone medheki dhewe, iya Mas Lur. Iki. Wes. Halo guys, yo bertemu lagi, welcome back my channel. Monggo niki kita ketemu lagi dengan CB ugal-ugalan. CB Garsi. Tapi ki mang resik dino iki mang. Yo saiki jereke wonge seneng umbah-umbah. Wonge sabune bojone. Ngenteni sabune bojone. Di review kok ngarep Mas, kok ngarep. Slebore Mas, slebor pakai ninja. Yes. Lampu bunder pokoknya. Lampu bunder. Sepeda gawean dhewe. Sip. Replika apa iki Mas Lur? Sepedone. Replika NFL iki, karya sendiri, made in dhewe. Ijak tabrakan ra apa-apa atos. Mending loh. Aman. Alat pacek juga lengkap. Set pengaritan. Tangki pakai pres solo. Ya. Tangki pakai apa Mas? Iki pakai pres solo Mas ya. Pres solo. Niki karbu ndamel Red It. Karbune Red It. Joke CB. Amene joke GL. Dijamin atas, Bos. Atas iya. Atas ndak samar gonceng yangmu sampai dekok. Bokonge sing dekok. Radiator Mas, pendingin. Niki mek pasangan. Pasangan. Pantes. Iki yo arone medheki dhewe, iya Mas Lur. Kira-kira iya takok apa ya? Made in dhewe. Pakai ini. Pakai cakram ya. Cakram. Pakai tigernya. Tapi kok ndak ana piringane kok Mas? Niki dikompo Mas iki. Oli ne Mas, dibuka oli ne. Roger. Roger ketinggalan. Aduh, oline entek Mas. Asat klesat. Ora kena ngasik dikompo sekenatos. Iki piringane goib Mas ya. Nggih. Mergo nek kucinge iki lho Mas. Kucing meringis. Wes. Yo. Sekian Mas. Wes, ngono wae. Iki Mas sing gadah. Iki sing duwe tukang modif iki lho, sing duwe ugal-ugalan. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe ya guys. Oke. Dadah.